Gimana rasanya Temanggung Getasan gimana? Iya, agak maknyus. Wanudya ayu utama ngambar arume kusuma mulak leng-leng prangko agawe sing sempeng ala. Ngambar arum tanku jiwa katon memangis sekar mekar lan melatiri nonce katon kinelung takkan dianeng jagat katresnan Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu. rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tan ana liya mung sira sayangku. Sekar Kinase Widi Audio Lintang Studio. Jiwa katon memanis sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo akan dianeng jagat katresnan. Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu lan ana liya mung sira sayangku. kembali Sekar Kinase di sini. Widi Audio Lintang Studio. Katon
rindu selain dirimu, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunan yaksane dan analia masira sayangku. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain dirimu, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar yaksane tresno kang turu, tan ana liya mung sira sayangku. Tan ana liya mung sira sayangku. Matur sembah nuwun. Nggih, request dari temanten Nggih. berdua. Ini berhubung waktunya sudah jam 12, Berhubungan Nggih. yang berhubungan. berhubungan langsung. Oke. Terima kasih matur sembah nuwun. Wanci ngumandhangi aten duhur ing samangke saking kanca-kanca Sekar Kinasih kepareng nyuwun idi balilah sumene saking sawetawis. Samangke sabibaripun salat duhur ing samangke kepareng badhe sowan malih lumantar para kanca-kanca Sekar Kinasih. Matur sembah nuwun.